Alhamdulillah pun. Iki arek PTL iki. Prangi aja arek gendeng. Ha iki. Arek gendeng. Ae dik. Cepetan nang diangkat. Pas lho. Iki. Ya. Iki sak mono nang buan cacingmu. Tak ceri kontakno dhewe. Mujok 5 ae dendono dhewe. Iki bapake karo ibuke iki dioyong-oyong kabeh sak anak-anake arek mancing arek. Amit-amit. Lumutan iki. Lumutan Pak De. Arep. Arep lho. Sampeyan dolo mu sampean. Dolo mu. Ayo Dik, angkatan Dik.